Kala wingi wonten setunggal pertanyaan. Apa yang dimaksud dengan menghadap ainul kiblah, yakni Ka'bah, menurut mazhab Syafi'i, dan menghadap jihadul kiblat atau Ka'bah menurut mazhab Hanafi? Ini memang ada perbedaan. Bukan hanya mazhab Hanafi, sing ba'du sebagian dari mazhab Syafi'i juga ada yang setuju apa istiqbal teng jihatul kiblat, boten ainul kiblat. Nah, bagaimana cara membedakannya? Ngeten. Yang dimaksud adalah bagi orang yang sholat wajib menghadap terhadap ain atau ancer-ancere atau benda, ancer-ancere benda fisike Ka'bah, ancer-ancere pase niku teng pundi niku. Nah, jadi kalau ain itu berarti fisike Ka'bah. Tapi wonten teng kitab niku di makna ado amrun istilahiyun. Jadi ainul kiblat niku boten jidare, boten melulu jidare, tapi amrun istilahiyun. Lek cara gampang itu teng ancer-ancere fisiknya Ka'bah, ancer-ancere fisike Ka'bah. Yaitu iso arah ke atas ke bawah sampai lapis 7. Nah, niku ancer-ancere Ka'bah di situ. Nah, secara yakin jadi ngeten. Jadi orang yang sholat wajib menghadap ke benda fisik atau ancer-ancere fisike Ka'bah secara yakin bagi yang berada di dekat Ka'bah. Sing cedhek kali Ka'bah nggih harus yakin betul-betul menghadap ke wujude Ka'bah niku, wujude Ka'bah. Dan menghadap pada fisik Ka'bah secara gon, secara yakin bagi yang berada di tempat jauh dari Ka'bah. Niki cara mazhab Syafi'i. Jadi koyok kita-kita yang jauh dari Ka'bah, bahkan nggih mboten ngenteni teng Asia wis pokoke lek gak ketok Ka'bah, bahkan enten yang berada di balik gunung-gunung di sekitar Mekah niku nggih sami secara don dia menghadap ancer-ancer fisike Ka'bah niku, maksudnya ain niku. Secara don, minimal don. Lek sak mboten angsal, mboten sah. Don itu mendekati keyakinan lah. Yang paling rojeh al arjahu minal amroini niku don. Lah niku menghadap secara don kalau berada di tempat jauh, minimal don niku. Tempat jauh dari. Tidak cukup hanya menghadap ke tempat yang searah dengan Ka'bah. Misal, orang Indonesia tidak cukup menghadap ke arah barat karena posisi Ka'bah berada di arah barat. Orang Eropa tidak cukup menghadap ke timur karena Ka'bah berada di timur, sebagaimana pendapat mazhab Hanafi. Artinya ngeten lho. Awak dhewe niki kan meyakini kalau Ka'bah itu bagi orang-orang Asia Timur, Asia Tenggara termasuk, Ka'bah niku kan berada di kulon, ya. Nek koyo Madinah niku ngadepi ngidul kan, karena Ka'bah niku teng ngidul. Niku mboten cukup ngadep teng kidul utawa kulon. Arah niku kan lek cara mata angin niku enten lor ana kidul, ana kulon, ana wetan. Mboten cukup teng ngoten tok niku mboten cukup. Karena lek cuma teng arah niku mboten mesti lurus kali ancer-ancere zatiyae Ka'bah niku. Jadi misalnya Ka'bah teng mriki ngadep ngetan, wong kene ngadep ngetan, mboten mesti teng ancer-ancere. Mestine kan Lek ana lek teng ancer-ancere, lek wong ana kene mestine madhepe rada mlenggok ngeten, mboten cukup ngetan polahe ana wetane terus ngetan, mboten saged. Harus teng ancer-ancere. Nggih. Paham nggih? Niku maksudnya teng ainul kiblat utawa Ka'bah. Lek madzhab Hanafi mboten. Lah, ini nek menurut niki, pokoknya posisi Ka'bah itu lek ana kulon ya ngadep kulon. Walaupun mboten pas banget, mboten teng ancer-ancere. Jadi ono pokoknya ngadep ngetan, misalnya Ka'bah teng mriki, pokoknya ngetan itu pun sah menurut mazhab Hanafi. Ini. Ya, niku kan hasil ijtihad para ulama. Memang secara khusus mboten enten pembahasan secara detail yang dimaksud ainul kiblat atau yang dimaksud fawallu wujuhakum syatrol masjidil haram niki nopo ainu utawa jihad. Nah, niku kan mboten enten penjelasan saking hadis utawa Al-Qur'an napa malih. Nah, niku hasil ijtihad ulama. Jadi lek teng cedeke misalnya niki kiblat, jenengan dicedek harus yakin betul ngadep teng fisike Ka'bah niki, harus yakin betul. Lek cedek, lek adoh sing mboten ketingal nggih minimal dhon, sak mboten angsal. Jadi ada dugaan kuat dia sudah menghadap ke ainul kiblat, ke ancer-ancere kiblat. Ngoten. Mboten cukup teng arah itu. Jadi lah simtul kiblat niki mendukur sampai nopo tujuh lapis, menisor sampai tujuh lapis. Jadi lek wong wonten teng astronot, kaya astronot wonten teng bulan utawa teng planet yang lebih jauh misalnya, niku cukup ngadeg ancer-ancere mriki. Misale enten teng bulan mriku, mboten, misale bulan teng dukur mriku. Niku mbot anu napa sembayange mboten nyungsang ngadeg teng, mboten. Pokok ancer-ancere niki ngadeg teng ancer-ancere niki. Ini tetep madhep teng ancer-ancere. Jadi mboten nyungsang ngeten. Sing ana nisor nggih ngoten. Mboten ndangak, misale Ka'bah ana ndukur, mboten ndangak ngoten, cukup lurusane niki lho, ancer-ancere fisik Ka'bah niki ngadep teng ancer-ancere niki pun cukup. Nah, niki wonten keterangane niki. Jadi wa khamisya istiqbalu ainil kiblah ail ka'bati bisadri. Fala yakfi istiqbalu jihatiha khilafan li Abi Hanifah rahimahullah taala. Qalu istiqbalu ainil kiblah ila angkola wajibul istiqbalu yakinan fil qurbi. Ya, harus yakin kalau berada di dekat, wa dhannan fil bu'di. Ila angkola laisal murad bil ain al jidar bal amrun istilahiyun ay wa huwa simtul baiti, ancer-ancere, wa hawa'uhu ila sama'i wal ardi sabi'ah. Jadi mendukur tujuh lapis, misalnya niki Ka'bah tujuh lapis niki ancer-ancere, nisor sampai tujuh lapis bumi niku. Nah, niki wal mu'tabar musamatuha urfan bi la hakikota. Jadi sing penting pas lurus dateng ancer-ancere niku menurut uruf mawon nggih. Wis kira-kira niku kira-kira, tapi sing sampai do mboten ngawur. Jadi wong lek mboten ngerti arah terus ngira-ngira terus sembahyang kan niku mboten sah. Jadi harus don minimal. Fatalakhoso anna marotibal kiblah arbaatun. Nah, niki. Jadi orang mengetahui arah kiblah niku ada tiga tingkatan, empat tingkatan. Pertama al ilmu bin nafsi, ketok langsung. Nah, niku mboten angsal taklid, mboten angsal ijtihad, wong wis ketok langsung. Utawa yakin dengan kemampuan dia mempunyai. Ilmu falak misalnya, falak hisab bisa menghitung arah yang sebenarnya. Nah, niku lek wis seru dhewe gak usah taklid. Wa ikhbaru tsiqati an ilmin. Tahapan kedua niku mencari kabar atau mendapatkan kabar dari orang adil yang bisa dipercaya, yang meyakinkan. Sing nopo, si orang yang memberi kabar yang tsiqoh niku memang dia berdasarkan keyakinannya terus memberi kabar. Jadi misalnya sampean di daerah di mana sampean boten menemukan tanda-tanda, ya, tanda-tanda orang awam untuk mengetahui arah kiblat, boten enten arah panah menuju kiblat, boten enten golek itu. Terus enten wong sing ngerti misalnya, nah, terus orang niku memang terkenal pinter mengetahui arah kiblat karena dia seorang ahli falak hisab apa ya nopo. Nah, niki misale, oh, iki arah kiblate kono. Iki tak hitung, delok ya koordinat berdasarkan derajat posisi matahari, arah kiblat niki nang kene. Nah, awak dhewe dikabari ngoten nggih harus menerima, harus menerima. Dan tidak perlu ijtihad karena yang memberi kabar niku pun tsiqoh. Terus tahapan ketiga wal ijtihadu, berusaha keras. Mbun delok tandane bintang nopo sing sebelah mriko berarti arah kiblat ana kono. Lek teng bintang teng sisi mriki wonten arah kiblat utawa wonten menara ketok, berusaha mencari niku ijtihad. Nah, terakhir niku taklid. Nah, taklid niku pokok angger ana wong ngabari percaya, yakin, mantep pun saged. Niku tapi taklid niku urutan terakhir bagi orang yang tidak bisa ijtihad mencari tanda-tanda nopo arah kiblat sing sabenernya. Nah, niku. Nah, niki pengertian nopo istiqbalu ainil kiblat utawa jihatul kiblat. Jadi nopo awak dhewe berarti nganggep pendapate madhab Hanafi salah? Nggih boten. Beliau juga ijtihad. Imam Syafi'i niku lho dawuhe, ya mungkin aku bener kono salah, ya alhamdulillah. Bisa juga aku salah, kono sing bener. Imam Syafi'i piyambak dawuh ngoten. Lho, awak dhewe malah nyalah-nyalahno, mboten. Jadi kita harus konsisten dateng itu.